ya 6 dina lho. Ah iya. Piye? Niki Bloko Suta mumpung Mbak Wiwit juragane Putri Rawuh. Heeh. Cak Tiken nggih wonten. Terus? Bojo kula yo eneng jenengan kuwi. Wis aku ki memendam rahasia sing seprono seprene. Piye? Tak ampet Kang Mas. Lah nggo napa? Ya kok dodoku ki wis ora kuat ngono lho. Masalahe? Ya critane ngene ya Mas. Aku ki jane ki ya eneng hubungan. Karo sapa? Tiken. Alah niku ya mung gede-gede awak. Oh, alah. Kuwi kenene mlentung, wetenge mlentung, ning kudune sing mlentung ora mlentung. Membiat mayon eman Suarane gendeng belambiangan Nusantara Kulon Gunung Wetan Segara lor lan kidul alas angker Kang Galiwat Aja takon susah seneng kang disangga tanah India Gumelaring Taman Sari Nusantara Ayo Bu.
monggo mriki kula rencangi Mas Agus sesarengan campur sari geng geng gecak diken kula mriku dawuh napa sowan kula niki ngadhong dawuh atur pangandikan Mas kados pundi pawartosipun Alhamdulillah kanthi donga pangestunipun dawa sami Lah nggih sae sae alhamdulillah Jenengan tak sawang-sawang samsaya suwe kok samsaya bagus to. Oh, panjenenganipun mengkaten menawi mboten sae kula saek-saekke. Injih. Alhamdulillah. Ora usah wis. Loh, kok rasa Ya pancene kaya mangkene ya Deng, ya mbok menawa ana luput aku ya aku njaluk pangapura wong. Ya mbiyen kae diantaran aku karo kuwi lak ya kanca. kanca. Mula saka menawa najan to saiki dadi bojone Cak Dikin, kanca tetep kanca lak ya kaya Mas, Cak Dikin arep nang ndi kae? Endi? Kae lho. Golek campur sari liya. Sik to Mas aja murang-muring Cak to. Dikin. Ora kowe iki lho salaman karo Agus petang jam karo aku kok. Lho, suwe ora tau petuk Mas nek karo kanca. Saking suwene dadi kita tuh reoni. Oh Rioni. Lah Ning dalah. salaman aja suwe-suwe. Lah ngopo? Lah kok lek ngene piye? Ora Yo, bakal ayo, Cak Dikin wong Mas, jenenge aku ki wong arep kepiye ki imanku wis kandel ora bakal ngrusak pagrayo. Imane wis kandel. Iya, mula kaya panjenengan aja salah komplain, aja salah penemu, gempang nesu niku kleru. Orang sabar kekasih Allah innallaha ma'asa. Bin matur nuwun Cak Dikin. Dengan selamatnya saya mendapatkan kabar Cak Dikin itu keliling di luar Jawa. Pilkada, gubernur dari segalanya. Matur nuwun. Saya juga sukses keliling mong neng Klaten tok. Burung Mas. Iya. Kemarin memang saya juga dapat bel dari Tokyo kebenaran. Ning Tokyo. Iya, saya di Jepang. Saya mau ditangkap di sana itu 2 bulan. Dalam rangka? Tapi dalam rangka ngelumpuke bangke-bangke mobil. Iya. Dadi kiloke. Iya. Cak Dikin ngaturaken panuwun. Gersa sapa? Panjenenganipun Bapak Arjono Swito Ibu Ngadiem. Heeh. Menika dalu menika malam midodareni. Malam midodareni. Insyaallah benjang-enjang menika benjanipun Roro Ayu Sundari ahli madya kebidanan. Iya. Kepareng jenatuh krama benjanipun Roko Mas Mardianto. Wah, menteri. Hah? Menteri. Menteri Dalam Negeri. Lah ya. Pak Nggih, Mardianto. putra kakungipun Bapak Paidi Ibu Serani made in saking Tonangan Tenongan. Nah, Tenongan. Tenongan ngumpit nguter Sukoharjo Makmur. Nah, jan kula seneng. Iki mau tak awali Mas Agus. Nggih. Aku pancen wis pamit tak dhisik-sikke. Masalahipun Masalahe ya nyun pangapura. ya sithik edeng ora masalah. Butuhe rada ngempet mangsane. Sik to kae cah cilik-cilik kaya anake Mas Agus Kentus apa piye to ramene ram. Ora apa-apa wong jenenge bapak iki mbarang anak ngene. Nggih. Injih Kang Mas, menika. Yo, Iya, iya. tambah. Lah iya, mula Piye to, iya. Mas? Lah iya wis jalan wah janela. Ora ngungkuri kancane. Halah. Pisane, Wuk. Injih Kang Mas, Ya. menapa? Iki bapak-bapak kene iki senengane ingkang nyemek-nyemek nggih, Pak. Tesik sonten nggih. Madhep rono wok mesake sing kene tamune. Wah. Injih No. ingkang saking Ponorogo pundi nggih? Wonten Ponorogo. pundi? Oh, wonten wingking. Aku gumun, Mas. Piye? Penarine mau saka Ponorogo. Oh mriki. Oh ngaturaken panuwun. Lah Cak iya. Dikin. Iki bapak Sep- iki jogete luar biasa. Wah iya najane sepuh wae ya ta. Ketarane lek nomi ngentek-entekke sinden ngene iki. Iki iso dienggo contoh panjenengan, Mas. Piye, Wuk? Sanadyan to bapake menika sampun sepuh ning tesih rasa. Anjenengan isih enem kok wis ora rasa. Piye Mas Agus? Ya lek Aja kepengin ngomong. tak silihi ya. Piye Mas Mbak Agus? Wiwi. Jangan menyakitkan hati seorang laki-laki. Oh, aku ora menyakitkan. Harus loh, tahu Mas. dong memang keadaan situasi seperti demikian itu. Mikir. Ya aja ngono karo kancane dhewe. Oh, ora cak wong modal kulit Gini, kok. Ora anu. Ah, Ya, ya. Del,
Del njaluk kursine siji, Del. Ya, iki didongake bapak iki awet anggenipun sepuh. Kene ben kaya tayub kaya ning Nganjuk kene. Derek pitepangan, Mbah, asmanipun sinten? Weknya Soekarno. Mbah Weknya. Mbah Kimpyo. Mbah Kempiong. Nami kula Weknya Soekarno, Mbah Kempyong. Mbah Kempiong Soekarno. Sampean sinten, Mbah? Ngadinem, Mbah. Kula ngadinem. Garwane sinten? Kula garwane Dikin. Wah, Mbah sik niki sing nyepeng niki ampun. Ayo tak dikene nek wani, ayo nek wani ayo. Ayo nek wani coba nek wani. Ayo. Gaplek pringkilan. biyen kok sampean nggih entuk Mas Dikin niku pripun? Lah dalah. Ini Cetakno nok, cetakno. Kula kan jujur, Mbah. Tembahan bener aku mbiyen nggawa cawe tak gawa ning sawah. Matun. Nggih, Mbah, nyuwun berkah pangestu nggih, Mbah. Ya tak berkahi nduk kowe muga-muga ya awet urip, awet laris ya. Aja. Awet ayu ya. Ya. Sak Dikin mboten didongakne, Mbah. Ya karo Mas Dikin barang ya ngen padha karo kowe no besok ya ngen laris, ngen awet urip ya ya. Nggih, nyuwun pangapunten Mbah menawi ngendikan menika dipun sawangni pasuryan sami pasuryan. Ampun nyawang kok dodo terus. Sembrana. Lha kok tak dongake iku nyawangi rono ku lho. Ya kowe aja ngono to ken wong aku ndelok tek ndagi. Agus. Duh mirahing Sontan nyono. Sak sampean gandreng to? Heeh. Aku sing dadi pembantune. Oh ya. Lamun sira hangrawuwi kayak aku rewangi. Nggih. Ini pangapunten. Sak Dikin jebulane kok ya. Oh, saya sangat. Sik. Loh, Sik. sik to. Ora ya pembantu ning ora plek tangan walwil ning kene iki piye? Nggih nun sewu juragan. Iya, piye? Enak-enak Menika najan to menika juragan kalian pembantu menika sampun klok. Loh, sampun Nggih. solmet. Kerepotan buat juragan menika mboten saged piyambak. Nggih kedah pembantu menika ingkang Ning kok nyekel pupu? lah menika biasa wong kula nggih duwe pupu. Ngaten asalipun. Nggih nyuwun pangapunten juragan nun sewu. Kowe iki mbok sungkan. Ora sungkan aku karo Wiwit, mbok sungkan to karo sing disunati. Sopo, Mas? Liki Ngawur wae. sarunge kotak-kotak. Ngene bapake iki apa gumujeng karo ngomong wis prayoga, Dik. Sasat kating banerem bulan. Pilih Agus. Nggih banten saestu ndara kakung swantunipun jos. Oh, ngoten ya. Nun sewu nggih. Maaf, Nun piye? sewu ndara kakung Ya. aduh sekabeh wis. Nggih menika kok ateges kula menika ngobong-ngobong mboten ndara Oh, nggih. putri. Piye, Malah Lek? kalau mbiyen niku lak wonten Lampung. Nggih. Wah menika malah piyai kalih wanita ingkang punasta kalian ndara kakung ya. Oh, ngoten. Nggih setunggal sepuh, setunggal nem. Oh. Nggih nika. Oh, kayak ora bener ya. Lah kuwi. kirangan ketoke cah nakal napa sing digawa nggih. Inji. Kayak Agus. kurang ajar. Nun sewu. Kowe ngomong apa? Anu mboten nika namung rembakan soal blonjo. Inji badhe pun indaki ngaten Oh, iya, iya. UMR-ipun. Nun sewu. Ah, piye? Lah nggih kula nggih wong jenenge kula niku ken napa niku? Aneh kok ya rasa-rasa hatiku kok ya wis rada ora kepenak to. Enggak, wong salwasul niku bolak-balik. Alah-alah niku mbok yakin. Wong Salmansul Anu apa nun sewu wong salwasul anggenipun Ndara Putri menika rekaman. Nggih, nyanyi ngaten maksudipun nggih. Nun sewu. Ini ya wis bentokne wae Lah kok, Lek. enggak lah pun mboten sana. Wong wis duwe lara kula lak ya. Nun sewu. Agus. Nggih. Kono jan anu Ndaramu Putri jan ning mburi kono. Anu kalau ini sampun lokum 2 dina pun medhok. Nggih. Nun sewu. Nun sewu, Pak. Kok dijak nang mburi kon ngopo? Lah ya kurang ajar karo juragane kok ya. Lah malah ngono kuwi apik iki. Kuwi sing ditetak loro karo munyuke. Ngaten.
Nggih, saderengipun nyun pangapunten nggih Mbah Karto Dimejo. Oh inggih. Menawi simbah menika mboten prayogi wontenipun pelanggan, simbah kemawon monggo. Namung pesen kula Mbah. Lho duh nun sewu kojo. Alah, Mbae Meri. Lah kejebul mbae ya iso ndagel. Sampean nggih kepengin nyekel pupu, Mbah. Perkewo karo tak dikin kok. Oke. Ayo, terus nopo? Iya Jan elok tenan. Mbak Wiwit kowe mbiyen kena apa? Iya. Kecah kayak ngene kak. Lah. Kayak lah kayak terima gelem di dalah. Maksudmu? Mboten tipinipun menika rada rekit kula resiki. Injih nika kebersihan pangkal kesehatan. Inggih. Lah ya kok ngresiki kok pas Pak Wiwit mau kok ngene mbok aku resiki nggon dodone maksudmu piye? Lah kak ketangalipun kok rada suci ngaten ngene. Suci ki apa? Suci menika tegesipun sak manci. Sak kandhane Bu Purwati. Yati Kerwanto iki tresnaku Jantai kok Endara Putri hebat. Wiwit. Iki sing jenenge Prawiding, kameramen tolong di syuting iki Prawiding, iki Mas Mardianto penganten kakung, iki temanten Putri. Jan-jan iki sing syuting sing diputuki papat no. Papat. Agus ya melu syuting waktu kuwi. Oh ngono. Nah ning ngisor ora ketok ning ngisore jembatan cokot-cokotan karo apa? Mboten. Nggih biasa wong pembantu dielek-elek mboten masalah. Nggih sinten sing elek-elek mboten di dosa niku insyaallah nggih uripe mengke nggih pun nang tampa dhewe pun. Kene diajeng garwanipun Kakang. Ya najane kula batur nggih duwe bojo ya mung kelase beda. Ning nggih poso iso ngetene kok iyan kok niki. Das pundi, Mas? Kene diajeng. Oh, jenengan ngersake kula. Alah kandhane wis 6 dina ngono kok ya. Kok ya 6 dina lho. Ha iya. Piye? Anu diajeng nek lungguh ki sing nganggo aturan kok ya. Lah ngopo? Lah, Apa jarene- yene wong wedok kok njur lungguh kok kaya ngono kuwi iki Lah lha jarene ya. nek ora dikrasake ngono ki sampean ki ya wis angel. Ora patek krasa Ora patek jarene. krasa. Nun sewu juragan biasa jenenge bojo biasa kok kele. Nek biasa ora mbok palangke ngene iki. Lah nggih punten apa bojo-bojo kula kok panjenengan tumbak cucukan ya ta jeng. Nek nggih niki bloko suta mumpung Mbak Wiwit juragane Putri Rawuh. Heeh. Cak tiken nggih wonten. Nah, terus? Bojo kula yo eneng jenengan Aja, kuwi. Wis aku ki memendam rahasia sing seprono seprene. Piye? Tak ampet Kang Mas. Lah nggo napa? Ya kok dodoku ki wis ora kuat ngono lho. Masalahe Ya ceritane ngene ya Mas. Aku ki jane ki ya eneng hubungan karo sapa? bikin. Jebul kados mekaten panjenengan. Kados pengaten panjenengan menika. Sito. Pun Aku ki ora mbok ngono kae kuwi lho Mas. Gur ping pindho ae. Gur ping pindho ceritane ngene Mbak Wiwit. rasane kelaku najis. Apa sih? Nadan to aku pangkatku gedibal 29 ning kahanan sing koyo mangkene. Aku rasa nampa kok diajeng. Oh, alah.
Ngapunten, ngapunten. Aku ki ya lara-lara. Jebul lho. kados mekaten ta Kok sih? panjenengan menika? Lara-larane ceritane anggere aku kok nyapu, anggere kok nasah-asah. Terus? Ku jarene rasa. Dadi juragan Ndara Kakung ngendika kaya ngono. Ya awal mulane. Awal mulane ngono. Ya ora ngraita Oh. Lah kowe wis tak omong ngono kowe kok tetep katokan. Ya akhirnya ya tak copot. Lah ya, terus Ning kok aku sejatine ra patek percaya to? kok ora patek percaya. Awak cak dikit seplok duwe lara kencing manis wis ora iso ngomong apa lho. Alah. Piye? Nek karo sampean ki memang ora iso apa-apa. Nek karo aku ki ya ngono kae. Nyimut. Lah duit akeh kene kok. Aja mung akeh. Kebahagiaan itu bukan sarana karena uang. Lah karena apa? Siji kuwi mang ngono. Apa? Yen pancen kowe kaya mangkono, yen kowe pancen mangkono, aku ngalah. Kowe trimo? Ikhlasno ya kowe areken bakal nemoni Kang Duraka ning akhir. Cukup semene, aku mulai ning Sragen, totok. Awas. Sik. Tok. Agus. Mbak Yu nyimut. Agus. Apa? Tenan kowe arep mulih ning Sragen. Pancen kudu mangkono. Mongko bayaramu tak cekel. Nyun pangapunten anu menika ra direndhek kala wong banjir sak wetawis. Dados kula nggih mboten sida mangke mawon. Sik lah kok sliramu ora setia karo Mas Agus ki kena ngopo? Apa ana kekurangane saka Mas Agus? Alah, niku ya mung gede-gede awak. Oh, Alah. Kuwi kenene mlentung, wetenge mlentung, ning kudune sing mlentung ora mlentung. Gede panggalih ing wang. coba aku tak kepengin ngerti prahmene wong loro. Ayo. Mring yayi si Arawa manis Ustawayo yayi sonapa dong mring tilang Nun sewu bisa Piye? tak? Tolong untuk dijaga dirinya, jangan mengumbar nafsu. Ingat kita seberapa lama di dunia ini. Iya. Cuma Tolong mampir ngombe. pikirlah di akhirat. Ya. Jangan memperadul-adul soal cinta menyintai. Ojo mbok demok najis Mudin kok ditemok. Kula jejer panjenengan rasa ati kula sejuk lho Pak Mudin. Pancen iki kudu mangkono. Lan jenengan ngendika karo nyemprot kok. Pak Mudin janipun kula nggih mboten bakalan memperadul-adul cinta. Lah niki mboten kuat kula niki. Kahanan Kasi ngaduk pisan jebol kae sing tak